Oh, dadi iki Mas sing anu sawah sing ngarep sampean dol. Nggih Mas, niki luase 1 hektar. Kurang lebih 1 hektar. Sak hektar iki kira-kira iku mbok dol pira Mas rencana? Rencanaku ya nganu Mas AM net. Sampean wali nomor pira? Nek aku iya Mas yo. Nek sak M iki anu kelarangan. Sak M setengah ya Mas. Aja Mas kemurahan Mas. Ya wis Mas ngene ae. 2 M piye? Mau aja Mas nak 2 M kemurahan Mas. 100 Mas. Yo Mas, Deal. deal. Yo. Terus kira-kira iki sak hektar iki mbok dol kabeh apa mbok nggo apa Mas? Gue nganu Mas, gue anakku iku Mas. Gue apa jadi abdi. Apa dadi abdi? Mas. Oh, layak. Kok mbok dol semene akeh Mas ambane kene mbok dol kabeh. Ya wis Mas, nak deal 100 iki nganu tantangan sik Mas. Oh, tangan sik. Yo. Yes, Mas. Deal ya Mas. Deal yo. Deal. Lah lagi posisi anakmu nek ndi, Mas? Iku Mas, posisinya latihan Mas. Gitu. Alah iko. Iko anak Mas. Oh, iya. Iya, Mas. Dhuwur ya. Ya lumayan Mas ah. Sampel sapi. Wis Mas, muga-muga anake sampean sing arep dadi abdi muga-muga kasembatan nanggone dadi abdi kembang. Nggih piye malih Mas, wong dadi abdi saiki kudune yo mbayar. Nek ora diaki yo ora bakal dadi Mas. Ya wis Mas, iki sertifikatnya Mas. Oh, kita tampa ya Mas yo. Ya duitnya TF ae Mas. Ya aku tak balik sih ya Mas ya. Tak balik sih. Nggih. Siap. Lawangnya tak tutup ya Pak ya. Loh, apa mendile? Aku memang kerja Pak, soalnya wis telat iki. Ya aku tak hati-hati ya. salim dhisik Pak ya. Wis dongakno anakmu lancar ya Pak ya. Iya, Wis iya. dongakno sukses, aku selamat ya Pak ya. Amin. Ya wis Pak, Assalamualaikum. Alhamdulillah pari wis gede-gede kari bakal delok ngas adol iki, adol pari. Lha kok lapo lek Pak Iman nek gune kono. Asu. Dekne ku burung biar perjanjian karo aku pajak kok nek kono. Bajingan. Cas nek gune kene. Hei, bajingan. Kaget telat. Wis dulu kene omongan karo aku. Omongan karo aku. Maksudem apa? Kok kowe malah babati nek gune kene iki? Iki nggonku. Kok iso iki nggonem? Lho, anci iki tanahku Lho dhewe kok. buktine ndi wong aku sak ngerti iki dianggurno 2 tahun kok. Aku duwe sertifikat nek iki tanahku tak tanduri Ora iso. bene. Kowe iki ora duwe izin karo aku. Bajingan kowe iki. Kowe iki sapa kok? Aku pemerintah. Lho, terus urusane apa karo Iki sing ngurusi aku kok. Kowe iki urung bayar pajak karo aku kok. kowe ngurusi lho kapan? Lho, aku iki ngurusi angger dino. Kira tau ndelok YouTube-ku ya mare ya. Pemerintah apa YouTuber? Lho, aku iki ya pemerintah ya YouTuber. Semua kegiatan aksesku tak upload nang gone YouTube. Wes saiki ngene ae. Nek kowe kepengin ndang bar ke iso nguasai akses-akses ngene iki, kudune bayar pajak sik karo aku. Mbuh piye caram? Wis ngono apa? Wong aku iki yo toko iki nggo duit kok, nggo duwite. Baiku, pak aku leluhur. Halah. Duit kabeh kok. Alah. Mos ape? Ora iso. Wis ngene ae. Aku wis ora peduli karo omong bacotem, Pak. Wis ngene ae, Lek. Oh iya tak undang Lek ya Pak PP lah keke aku yang ngerti nek keku tanggaku. Saiki langsung transfer nek gone kene wae. Ya. Langsung transfer nek gone kene gak usah sungkan-sungkan kowe. Wis tokno HP-mu aku ngerti nek duitmu iku berah nek gone kono. Nganu, Wis langsung aja kecangkeman. kiris. Yo, kiri sendang cepet. Ngene dadang barket manga. Ora usah kecangkeman. Wis ngene ya. Sok-sok nek ono misal bolo-bolo kok do ganggu kowe, aku telepon ae, ya. Tak hubung kamane wong ngono niku. Ya, wis aja maneni neh karo pemerintah. Kowe iku urip nek nggone negara kene kudu manut karo pemerintah. Ya kabeh ana pajak ana admine. Ora kowe. Yo. Nasu tenan kowe lewat ndi iki malah aku. Wis, dhisik. Oh, pajak apa pemerintah fuck anjing. Ini kok kena admin ini lho. Gaduh kan ini kena admin. Tanah-tanahku dhewe kena admin. Fuck. Jangkrik. Alhamdulillah. Nek umpama posisi kaya ngene iki angger dino, berarti aku ya kudune ndang balik modal. Ndang tak balekno duite bapak. Enak ya jebule dadi abdi ku ya. Ngene kok karet kan biyen aku dadi abdi. Jan. Sukses iki berarti aku ning ngono.